pahit. Sapi lu waktu lansap lu nih kene, dua ini jiwa lansir kau. Elingo, yang kita mau kebanggaan suci, kita kudu nganggo jiwa sengresi, lan ada pasor. Beres bu, keluar mau so adem kayak ini hawa saya sepi nanging ayam. Nah, anak-anak, ini Pak Darmo, juru kunci tentang salib penataran. Kegun Rawo, yang bapak dan minta, wonton mau baler tentang kutu di Ojo Sembrono, Ojo Mongkasar, ateh nyanda utawa ninggo ing arca. Lah, Pak, iki lho wong watu. bakal lesu. Watu iku bisu, nanging duweni seksi dhewe. Coba wong sing ora bisa ngajeni bakal dilenggengke kago kahanan carane dhewe. Lho, angine ora poenak, koyo ana sing liwat ning pondhokku. Oh, aku uga kerasa aneh, koyo ana sing ngasil Sampun, sampun. Mboten usah kalih gegujengan. Dipun nemut unggah-ungguh menika sanes mung aturan tok. Pun, ayo padha sing tenang lan hati ati-ati. Nggih, Bu. Wah, ukirane apik ya, Dik. Watu iki umure wis atusan taun. Namong isa panggah bakok. Ya Bim, wong jaman biyen gawe kanthi rasa lan sembah. Saben guratan duweni makna. Nanging saiki wong mung ndelok saka tampilane, duduk jiwane. Aku kelingan melingane Simbahku. Ajo nganti urepmu luwih garing tinimbang watu sing tanpa nyawa iki. Tegese, yen menungsa wis lali marang rasa lan toto kromo, sejatiné uripe ku luwih mati daripada watu candi iki. Pancen bener, wong sing ora ngajeni budaya, tegese wis ilang separuh jiwane. Oh, okay. Ngajeni budaya, ngajeni budaya, tapi nek ora ngajeni kacandhe sing lueh, yeah. <laughs> ya podo ae. Kuwi kan iku nang pangrewe dhewe, ora kabeh panguran cocok diguyonan. Awakmu kudu ngerti, yen ana papan kanggo dolanan, kan ana papan kang suci. banget sama Goku lucu banget bentuk eh ayo halo yuk ojo sin penggoran kui pamali padarmu es ngandani lo ya wes foto kok si sekono wae sing luwe aman alah rapopo foto neng kono wae wakmu kabe ojo kuatir kebangetan yuk foto

no, sama kejadian iki, itu amar ke ono memetil tawasnya aneh-aneh. Nanging, iki wujud kepiling. Yen awak diwe, malek ake unggah-unggul. Oh, al alhamdulillah. Gang, wak mau ngomongnya apa? Ah, aku, aku mau ngomong. suara-suara. Suara-suara hmm. ngomong. Aku orang-orang yang disuruh itu, mereka yang menunggu. Para kabir panggulan, bisa ditetani gak wisikil gak? Kepala panggulan, si kutut dilewati kanggu rosa. Kuloh, pamalikku yang kutubuh belar, si Menteri. Nangin, baweling, supaya kita tancah happy. Sobat si lalim orang-orang panggul matan, sobat juga tangan dan kantri Kalau oh, di WKP kubilin, ini orang mengundangnya yang salah. Nah ini, kalau di WKP, orang ngati-ngati. Ini duduk orang datuk yang salah. Ini pebeling kalau di WKP. ngapunten amergi kula wau pun aturan sing enten teng mriki kula wau endi bayangan hitam ngapunten ya Pak kula nggih ngapunten Pak kula nggih ngapunten ora kafe apa Le kabeh manungsa kuwi iso penting belum ngadep dhewe Pertama, dua sarane kagus tunau ke pakunatan. Ini, orang kabeh wong belum rumah aking, hal itu masih ada lagi. Nah, jenis itu gampang diandarasi. Nanging angel di tindakake. Amarga ajene iku wujud saka anda asor. Kula sakniki nembe ngertos Pak, pamali menika sanes omongan tanpa sebab. Ananging pepeling supaya kita tumindak ora sakarepe dhewe. Pamali iku tandha be manungso eling yen tempat iku enggak isa dipadha ate. Ana oh no, tempat sing diajeni orang mung saka pemikiran nanging nganggo rasa. Awak dhewe ning kene ora mung lak biasa. Nanging, awak dhewe ning uga oleh pelajaran babagan sinau carane ngajeni. Ora mung ngajeni leluhur, nanging kita juga ngajeni alam lan sakkiwa tengene. Lha terus candi iki ora njaluk disembah. Sing penting awakmu kabeh mrene ganti sopan lan ngerti aturan. Wong sing lali tata krama bakal ilang ajine. Kita asring nyebut awake modern. Nanging kadang lali carane ngajeni. Kito kerep ngaku minangka manungsa so modern, nanging ing saben laku kito isih sinau carane ngajeni. Pamali iku ora kanggo medeni, nanging kanggo ngelingake. Yang kito ora eling marang asal lan rasa, kito bakal kesasar. Ora ing alas, nanging ing atine dhewe.